ngrasani aku, ngono ku kelakuan apa? Kanca laknat iku jenenge. Selamat siang Mbak Winda, selamat datang. Ya Allah, hari ini kok cantik banget toh Mbak. Ya Allah, kok cantik banget tuh hari ini. Iya Dek, makasih ya. Pelayan menjeng ku senengane ngapi-ngapi aku nek ning ngarepku mesti ana maksude ku. Sapal aku. Bodoh-bodoh ngene iki ya korban perasaan ae cah. Lah piye? Bendino ya ngene iki ora bodoh gede, bodoh cilik ya ora tau ditunggoni bojone. Anake ya ngene iki. Iya nasib. Gak apa-apa, penting cekelan duit lah. Bu wong amen sambat, gremeng ae iku ndak iso. Wong ora nek rasa bersyukure belas iku ndak. Ditinggal bojo ya penak, ape ning ndi ya keturutan, duit ya luwah-luwah, ape jalan-jalan ya budal lho. Kecukupan kabeh, dakno wong ngene iki. Lah ngono ku mending ditinggal bojo tapi apa-apa keturutan apa wong ngene iki ditunggoni bendino tapi ra ning isine, mangan ati tok isine. Wong kok wis teko kene neh. Bendina kok asaku kok rene terus ae ku lho. Ora bosen deh. Rene ngene ku mbok ape ngateni sapa ngono kok senengane rene terus. Padahal ngono ku ning mburi yo ngrasani bose lho. Kudu tak pisahno iki. Awas ae kowe. Ya Allah, ya Allah. Wong ngageti ae ku. Kenapa? Kancamu wis teko kene neh iku lho. Apa? Kancamu sing biasane rene ku sapa leh cah? Winda. Nah iya. Iya, Kok rene terus nek apa? Lho ora aku kok. Amen ngateni sapa, Bu? Lho, mbah nek menapa pegawe ning kene Pak Sandra ndak yo gateli ngono. Mosok minat. Yo aku yo ora ngerti. Lah Padahal wong nek ning mburi nem iku ngelek-ngelek kowe. iya pe. Heeh. Ngono ku kelakuane. Aku nek dadi iku sampean alah muring-muring aku. Mosok ning ngarep ngapiki ning mburi Lah ngelek-ngelek. aku terus iki piye? Labrak Parang. tuman yo. Ya saya ayo. Oh, kakek aneh wong ngono ku ancen. Kowe ngene iki yo kelakuanem rene ngene iki. Aku gak nyangka kowe nek koyo ngene iki gak ono. Coba Kowe iki gene yo. tujuanem rene wong Kowe iki gene yo, kowe Kowe gene yo tak. gateli, pegawaiku gateli yo. Aku nggak ada pegawai nemi piye modelku wong Kowe aku ning rek. mburiku iku lho ngrasani aku. Ngono ku kelakuan apa? Kanca laknat iku jenenge ngono ku.